Masuk ke esuk tangi turu kok rasanya sepet banget lambene, pengen batutut tapi harus ada duit. Kita maring siapa ya? Oh iya, maring Dopling baik ya. Eh, gila. Tapi kan Dopling ora udut. Apa gelem utangi sih Iroken? Lah, ora harus mentang ora diutangi. Oh alah. Cuacane ora esuk, ora awan, ora sore, ora wengi. Mendung bae. Temenan akeh padahal. Wih, pas banget ki Dopling lagi menjaba. Jadi banget ke. Wih, sana temen kok Dobleng mending ora menjaba. Lagi ngapa kok? Loh, do ngapa yang melek, Mbok? Lagi ngapa? Dia takon bae. Loh, itu biasa bae, Mbok. Kok dene ngesuk-esuk katon ganteng temen kok Bleng, Dobleng. Loh, lanangnya ganteng ning lanang ayunya bagus. Eh, iya tuh ya Bleng, bener. Ya mbuh ya. Eh, sit sit. Biasanya nek wong muji-muji kuwi lagi anak karepe. Mesti karep nembung utang duit. Mesti lah, mesti. Wah, jen. Bener banget kok pesanu. Tapi aja keseron, utangannya pada kerungu. Wong isin. Nah, bener, Mbok. Pokoknya nek ana wong teka terus dicek-cek muji-muji, mesti ning ujung-ujung arep nembung utang duit. Contohnya kayak wong arep ora tak utang-utangan lah. Duit-duit dewek kok. Loh, tulung banget jangan Bleng. Sodako maring tangga, aja mangas-mangas, anu hal baik iki. Sodako gaber, Mbok. Sodako kok ngutang-utang duit. Wis nyaur utangnya mbok kapan, ben disaur utang. Bleng lah, tulung banget yakin. Sebab banget lambene pengen banget udut esuk-esuk. Oh, asu pancen. Udut-udut dewek, duit bila utang-utang wis iki nyaur mbok kapan. Terus nek wis tuku udut, amlang udut dewek. Boro-boro tawa. Dia kan kok bocah ngiritan, Bleng. Ih, nek ngomong Dobleng ngiritan, berarti ngomongi awake dewek borosan ya. Mulanya bisa jauh udut iyalah. Tenang, masalah lu tetep balik. Tapi awas bae lho nek ora bisa utang. Sing kurang 50, ya kurang. Ah, hah? Kurang? Wong 50 lu soal 76 bungkus. Goblok duit ora, karep duit sing enak. Kami 76. Wis akeh lah 50 maning. Itu balik ta nang bae. Oh, alah gaber, gaber. Nyalah. Lene bisa jadi Nah, ya gue. Bisa ngomong lihat tok. Nah, ngapa sih langsung udut iki? Iya ngerti, masih ngudut. Nah, tadi kan masih ngutangi. Ayo.